Sial-sial loh nek karo aku. Ayo sial-sial iki karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Alah. Jenenge ngomong apa? Ya nayu kok kocluk. Ya ora ngomong liwat gon HP ku kok. Ya coba omuni piye? Muni tut ngono. Arek lucu ya. Ya ora. Muni piye? Oke soalnya nek tak takoni muni piye tin muni matut ngono. Aku wis mangkel ya. Kurang mayang barang digoda gelar. Pendak esok mesti oleh. Ayo, apa? Nyuwun lali janjine. Oh iya, dipawani. Ya. Nggih. Ya. Anjen yo awake saya wah. Ngapa? Saya lemu. Ayu wis keslip. Iya. Biyen lemu ayu saiki wis lemu tatin. Ha iya. Lah kowe ra ngemake mau lagi talu wis mangan kacang. Mengko dalange jamuran dhek wis Indomie godhok. Iya, ben kuat. Kon ra jeblok awak. Ben kemringet, ben sehat ngono lho. Jenengan pengen ra? Lah. Tenang? Lah. Yakin? Yakin. Ya wis tak pangani dhewe. Ha iya. Ndak tak ngerambang. Hah? Apa? Bawa piye? Bawa lali janjine iki lho. Lah sak durunge mau ngomong apa? Ora ngomong apa-apa, aku iki budek kok. Lah? Katanya kaya ngomong lho. Ora wae. Ora ngomong to? Ora tau ngomong apa-apa, wis kaya lali janjine. Nggih. Tina Minggu. Ayo Mas ning pira loka. Lho seneng ini nek aku sing maju iki ganggu kok. Lah kowe apalane ming dina Minggu terus apa ora ana dina liyane. Lah iki pamundutan lho. Iya. Nek ora pamundutan lek. Sapa? Sapa? Dang aku lenggor Mas. Ayo. Tina Minggu Kang Pak Anti Tina Muni Ngayar Warat. Kok ayah ngopo mah? Neng yo Joko noy ono penggemar Tatin, biar dia sepoh banget kaya. Oh. Tuyuk kaya gerita Tatin nyuara. Gimana? Langsung deh. Ayah. Oh. Tuh omong tuh. Kanca-kanca seniman ya rawuh no. Ya kok do rapi mbuh iki. Do ngopo ya? Ya karo salam kembali saking Abah Lala. Ya iki kanca-kancane Abah Lala padha rawuh kabeh nonton ning layar nek ora iso mlebu. Ya salam cendol dawet. Cendol dawet. Ala kupingmu ora mesti gawe masalah to kowe. Ora lho, mangke tak era muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk piyayi ora iso kleru? Ya ora wong aku. Lah muni piye? Cendol dawet. Duk. Aku kupingmu kuwi sing mau ora anu apa? Amune aku mau. Gak. Ora ono. Ora arep ngrungok. Ora wani aku koyo ngono kuwi. Ora wani, Pak? Ora wani. Soale nggonmu gede banget to. Maksudnya apa? Apa? Maksudnya gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Tak ukur sekombri kok 6 kilan. Loh, ben nek digotak cilik ora iso digo katok monyet to. Aku udah dodol dawet lho. Wis gak nembang. Dah, tak urus meh iki. Ora usah diurus. Ora dadak ngilang iki maksudnya piye? Kowe iki lho nek mlaku, ora dirasani karo yoga-yoga. Kowe nek sing dene dene arep ngetuki nek transite adoh kowe yoga. Ngomong karo Pak, batin lu lemu banget. Oh, saiki angus. Dukur Pak, ora dorawani. Ame yoga kok ngukur sinden nek rawani to. Ah, jangan wani Pak, wani wae aku dukur. Sing ngitungi sik. Sing ngitungi kowe sing kudu arep terus iki. Siji, loro, telu, papat, lima, enam. Eh, lo, enam kilan aku. Aku sambut jaket nih, kok. Pengen gaya jaket, Pak, ya? Anu, kaya tin dolen, tinggu masker. Nah, bisa cukup uang walu. Setengah gue jenengan, ya? Ya? Sio-sio lo, nek, karena aku. Sio-sio, tapi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Aku nek ora perhatian ki ora tau sinden tak jak omong-omongan. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku. Apa?
Bilang dong jujur sama gue. Ora. Sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Terus aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Oh, aslimu nek ora dandan ki elek banget kowe kelingan ra. Jaman rum tak dadekke sinden kowe golek wedi nang Kali Progo kae kelingan ora. Dalam-dalam wadi zaman biyen. Ayo ben lah, kowe ngunek aku, kamu sayang sama saya. Dipri. Kamu tinggal jawab loh. Iki nek bojoku ndelok aku geger lho iso nang. Lah, lho, lah geger ngapa? Saiki jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Eh sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ana rak penangkapane uang beda. Lah kok iso? Ayo iso kok. Berarti ora kan kalingan zaman biyen golek wedi. Lah, nyemplung Kali Progo ae lho, no. Heeh, kurubiu, kurubiu aku ngetis kon dhuwur kae. Jaman tak jak mayam ning Wonosobo isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur, wong sing lanang ra iso renang. Oh. Ora kuwi. Anggere metu ngono kuwi mak krembyah, krembyah. Gowo apa nang biyo kowe biyo. Ha sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe tak andai kok. Lemu ta wonge? Anggere nyilem srem ngono kuwi metu ngul bokonge. Terus tangi kok ra iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem ngene. Kok ya tetep metu ngul ngene iki. Apa kuwi? Pelampunge sudah tenang. Wih, aku mau nek anar sik. Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya. Heeh. Ini kok ora ngono kok bilang enggak sayang. Lho, aku sayang sebagai partner. Semua sih. Loh, joki tremas piye? Arep maksudmu aku tok kok jarangi terus arep tok bubuti. Ngono kuwi. Apa duwe wulu? Loh. Iki panjen cangkeme elek iki nek ora diteruske. Nek sing dibubuti ki apa nek duwulu? Ha ya pitik. Lah ya mesti kan wulu to. Lah aku dudu pitik kok. Lah kok kan bubuti? Lho nek kene gelem goleki ora masalah. Nah, bubar yo lek timbukan tas. Ora. Yo. Men liwat sik, bapake. Anane pijerasa. Mose loro berarti dhewe wong loro sing arep dijarangi. Ora sing siji ro nang kono. Tinggo ibu kok. Ibu sapa? Ibu Pras. Pinter. Mboten, Bu. Ayo muni yo. Muni yo jajal. Kapa? Bu Pras arep dijarangi ngono muni yo. Ah ora nek aku nek arep ibu ra wani ya. Ora dijiang kah kowe. Nek jenengan wani ya kok. Bu Putih nek. Apa lho yang ngiyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora ana. Lah ngopo? Ora apa-apa kek pinter golek alasan. Ngandar-andar yo. Pinter golek alasan. Iwa. Alasan. Ya tau aku sarem muni lho. Ngandar-andar. ngapa lho? Oh, dalangnya rodo ya? Ura rodo ini. Lang apa? Piye toh? Orang saya ngunaknya WA kok kaya kalong dari. Maksudnya apa kaya kalong? Gue netatin kaya kalong. Sapa? Saya WA sapa jenis? Mas Kadin Bedol, Dalang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku di wakil kore nih. Lu asli. Kaya ide kaya kalong ini. Coba ketemu awas. Anak mabur lah, mudar kabeh muni. Aduh, kok bantere nang umum ya? Ora apa-apa ngono. Mas Denko iki. Karo ngono, karo dienggo ngilangi lemak. Iya. Ya aku menggeh-menggeh. Ora apa-apa. Ming napas sing kok ora bali meneh. Lah, maksudnya? Ayo ming napas menggeh nek tok nggo tengok leren wayange perang kok ora bali meneh. Mas Denko mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Alon-alon ya Denko iki ra seneng. Ya sedengan wae lah. Tuh masa aku suwe-suwe lambene tak tilik kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman-aleman. Ndak jelek-jelek. Jan-jane kowe niki. Gerak.
rasa gerak. Hah? Ngewoke. Maksudnya ya Allah nih jalan banget. Ayo semene mau wis pas naku nek lali jam sini iki semene mau wis pas. Semene. Nan duh tak tong. Lah ya lek kedutke piye nek ngono kuwi Mas. Tak ya ewuh to. Sedengan ya Mas. Denko. Iki nek ana anu do ribet rasa dotap kuwi kono do wedangan kono nang. Ya ben aku iki ben iso gerak dengan baik ngono lho. Iyalah. Jan-jane kowe ning